Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala abdil asyhadu an la ilaha illallah al-malikul qudus wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kunjuk dumateng para pemimpin, para sepuh, para puji syukur, para aji sepuh ingkang hamdun mestuti ingkang bebayani kautamen ingkang kalebet dumateng para alim ulama, para kiai, para dai ingkang ngandhani tasas ngandhani kitab suci ingkang ilahi ingkang dados kipating manembah wonten asam dalem Gusti ingkang murbin dumadi ingkang dhuwur budi sumrambah dumateng para rawuh kakung senawa putri ingkang bagya mulya ingkang kimamatan boten kasupen dumateng kakang Brododharma ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo kawula dherekaken ngambali ngaturaken raos pujastawa pujiastusi kunjuk dumateng Gusti ingkang murbin dumadi ingkang sampun mbabal kalipatan kawijinan kesarasan ingkang sampun kajiwa kasariura dumateng jasad kula dalam biasa satemah wonten ing dalu menika kita tasih saged ngapunten manunggal wonten ing papan menika kanthi kepanggih wilujeng ing sambala tanpa pamrih. Monggo kita syukuri kanthi santang mestani. Alhamdulillah. Salajengipun salam ugi selawat ugi kathah dumateng suri teladan utama biasane menika Nabi Agung Nabi Muhammad SAW dumateng keluarganipun sahabat sanipun kulunipun dumateng kita sedaya ingkang dados umatipun ingkang miturut sunah-sunahipun ngantos dinten agesake. Mugi-mugi kita sedaya pikantos syafaatipun wonten dinten akhir saniki. Allahumma amin. Dumateng para rawuh kakung putri ingkang kinurmatan. Saderengipun nuwun pangapunten kula cumanteka masampun sami amargi nabi dawuh saking keluarga Bapak Sukiyarto kagem talangi basa ing pepanggihan dalem menika inggih kula ngaturaken budaya kota Bapak sedaya atur keping masuka lekasih sedaya ing pepanggihan dalem salajengipun inggih kula wakil saking Bapak Sukiyarto saha Ibu Eni Lestari nggih ngambali ngaturi atunge patur nuwun dumateng sapi mugi